bapak nyeluk. Lho. Ket sadar. Lho. Kok suarane bapak itu. Marane iku ngerasa kok rada enakan awakku ngono. Iku sapa sebenarnya? Sapa jin apa ya apa sebenarnya? Lek ngoten meniku lek hasilin dan awak tambah sae nggih niku leresipun nggih ahli kubur ngoten Mas Bain. Rono dados kesayane dheke ngoten lho. Dadilan sembune dheke. Terkadang suara niku nggih sanes sing gak bener kadang jin. Termasuk yang sing seneng ibadah, sing seneng istiqomah, biasae suara-suara meniku ditipu oleh jin. Oke. Maka dipikirkan, akhirnya lek dipikirkan mangke nggih rada tambah nemen napa ngoten niku. Tapi apapun yang terjadi itu semua baik maupun nggih tipu daya jin untuk memanggil-manggil nama kita dengan suara-suara yang sudah kita kenal termasuk suara bapuyute kita. Ora usah dipikirkan. Sepenting aku iki loro usaha secara syariat ya suntik ya nang dokter ya ngombe obat ya olahraga ngoten ae wis. Dadi suara kegaiban suara-suara niku wau dianggap nggih sekedar pengetahuan ngono ae wis. Lah itu Mas wae tadi nggih. Karena suara hati pun belum tentu benar walaupun ada ayat hatiku kuasane Allah. Niku kan ngoten nah. Tapi niki swara kan, enten swarane sing kepireng umum secara syariat telinga kita mendengarkan. Boten usah dipikirkan. Nah, ngoten mawon Mas wae. Terus anu Mas, beberapa hari iki duwe rasa kepingin tawasul nang Mbah Bungkul Surabaya. Mbah Bungkul itu ya tau krungu wae Mbah Bungkul Surabaya. Terus duwe rasa kepingin merono ae, tapi jare bapak, alah wis kondisi awak ya tuwa terus kendaraan ya kanok, mari ngono Pak bisa sulit. Wis di omahe akeh. Ngene bapak, cuman aku duwe rasa kepingin rono le ngono. Iku apa sebenarnya Mas ngono? Sebenarnya niku lek ancene makam niku bukan sekedar di wali-waline Allah ngono ya. Di suara-suarane golong-golongane niku. Lek niku ancene waline Allah sak temenane. Ya lek iso diparani disowani. Lha ngono. Nang kono ngono Mas wae. Insyaallah ada daya tarik keimanan. Moko kepingin cedhek nang waline Allah yang mendahului kita. Nggih termasuk nggih kula-kula ngeten iki asal saged ngeten iki nggih boten mondok. Tarikan keimanan diri niki wau dateng para wali-wali Allah sak temenane. Nah, termasuk ahli kubur niku iku wali temen apa diwali-wali tok kan ngono. Iku lek niku ajene wali yuwa kula nggih tahu mriko insyaallah Surabaya Bungu Taman Bungkul. Niku apa kula nggih mriko tahu apa malih Pak Soni niku sering niku ten mriku. Wis coba senajan lek ajene fisike tasik mampu. Nggih mriko mawon mboten napa-napa ajene mboten mampu cukup. Yal Fatihah ten griya mawon cukup bedintene mawon. Mangke keimanan niku kendhae Allah maringi perwujudane wadatul wujud wali wong bungkul iku wau enten sampinge. Lek gak ngoten nggih mangke asik saking kenikmatane istiqomahe diperlihatkan bahwa kita ini ada di makam Mbah Bungkul niku wau. Walaupun antara Pasuruan dan Surabaya, maka keimanan niku wis gak ono batase antara Mekah kono cedhek. Makanya tiang-tiang ingkang tidak temenane gak ada istiqomah niku walaupun enten Indonesia salat diketingali Mekah mriku niku. Lek sampai fisik niki ten Mekah mriku kula mboten ngerti. Wis niku waline Allah sing sak kate awak sak temenane. Mung diketingali tok, mung dinapakaken tok termasuk nggih Bapak sampeyan ngalami cukup sampean kengken istiqomah kirimi suratul Al-Fatihah sing lebih insyaallah mangke datang Allah diizinkan untuk bertemu. Apa yang diberikan oleh waliyullah niku wau walam. Maka meniku sesungguhnya kepangge wadatul wujud wali Allah niku nggih niku kepangge datuwa sesungguhnya.
Mung fisike tok kekasine. Tapi lebet nggih, jatuh menika napa kok mboten dipethuk langsung ngoten ae. Oh, kita niki gak ada akal tasian, mboten mampu untuk menerima sing langsung. Maka melalui nggih Wahdatul Wujud wali-wali Allah ingkang sing pun desak, sing pun pejah. Nah niku mangke dididik malih lek ancene ngoten mangke nggih saged kepanggih langsung kalian Sang Pencipta. Niku mangke mawon. Nggih napa malih. Kan biyen niku ngene Mas, Bapak kan pancen nyambut gawe niku nang proyekan Surabaya. Nah, di Surabaya. Suatu saat pancen niku dijak kanca-kancane dolen nang Taman Bungkul. Waktu iku gak ngerti nek niku ono makam. Mari ono sing ngomong, "Dik kono ono makam lho ngene." Akhire dinyanyi, Mas. Nah, dinyanyi sowan ziarah teng mriku terus wangsul teng proyekan. Nah, teng proyekan kok rasane ngantuk ngono, Mas. Akhire tilem. Begitu kait sirep rasane bapak niku. Seakan-akan iku teng lebete mimpi, iku langsung mimpi ngeten. Mimpi teng tempate niku, kok ana wong surbanan ambek jubahan nang rene, sapa iki wong bengi-bengi wong proyekan. Lah mari ngono, moro nang bapak. Moro langsung salam terus ngomong ngene, "Ndonga wis le tak amini." Bapak iku, "Ndonga apa?" Akhire moro ndonga ae, mari ndonga salam. Mari ndonga wis mari, maron salam bapak iku. Apa de mimpi niku sing surbanan niku salam terus wangsul, ngoten Mas. Nggih niku leres krana ada daya tarik keimanan sehingga menyentuh ahli kubur waliyuh ten mriku wau. Krana niki wau prosese tasik tingkatan alam umum, alam mimpi nggih melalui mimpi niki. Diparani kados ngoten menika. Sesungguhnya niku lek enten istiqomah malih lebih dugi syariat, lebih teko umum mangke dikepangi secara nggih niku wau secara sak temenane mboten lewat mimpi malih. Sedanten nika proses anjene melalui mimpi. Sedanten menika nggih melalui alam mimpi riyen. Lah niku tapi nggih niku sing umum mawon nggih. Wonten salah beberapa orang niku ngalami mboten melalui alam mimpi. Jadi lek enten tulisane misale dari 1 sampai 10 niku kathah berapa ribu orang melalui alam mimpi niku wau. Tapi lek enten cuma beberapa orang 10 berjalannya 10 9, 8, 7 sampai 1 itu hanya beberapa orang sehingga langsung bertemu ahli kubur napa malih saat sowan ten makame napa malih enten daya tarikan misalnya umume ilmune diundang ngoten nggih. Niki mboten ngundang. Nek rasane awak niki kepengin merunu carane nggih ilmune mek ucapan mawon diundang nang kono ngono ae. Lah nggih niku mung sekedar mawon mboten undang-undang kok sakane cing. Lah niku akhire nggih niku wau saged ten makam niku wau kepanggih ahli kubur. Nah niku kepanggih ahli kubur Wahdatul Wujud waline Allah kalian kepanggih ingkang kawe jin senajan ngaku-ngaku ahli kubur mriku bedane napa lek ahli kubur sak temenane mboten sanjang mboten ngajari napa ingkang sampean waca ten makam niku disarengi diamini apa tak iso sampean lek sing ngajari aku ahli kubur iki jenengku iki maca Al-Qur'an sakmene maca ayat sakmene senajan sing disebut Al-Qur'an senajan disebut ayat niku jin gorowan lajenge memperdaya panjenengan Wahdatul Wujud mboten sanjang napa-napa sampean ndonga sak isone enten mriku mangke sampean saged iyambak nggih niku sing namine disebut ilmu laduni. Gak usah belajar, gak usah apa, mung dipethuki tok wali nang kono iso ilmune kaya wali iku. Mengko tiyang niku Mas Wahid nggih kepanggih waliyullah Rama Yai Hamid. Rama Yai Hamid iku tasik uripe singen napa sing dominan? Kebisanane Rama Yai Hamid. Nek Rama Yai Hamid niku waliyullah pemimpin para wali Kota Pasuruan. Mongko tiyang niki gadhahi sifat nggih kados Rama Yai Hamid.
Kepanggih ahli kubur Wahdatul Wujud Syekhona Khalil Bangkalan. Napa singen uripe Syekhona Khalil Bangkalan iki saged membina orang-orang menjadi waliullah termasuk Romo Yai Hamid gurune Syekhona Khalil. Yai Hasyim Asy'ari Syekhona Khalil. Lan para pejuang-pejuang Indonesia niku gurune Syekhona Khalil Bangkalan niku sing saged dadosaken wali walaupun Allah ingkang dadosaken tapi melalui Syekhona Khalil Bangkalan. Monggo tiyang sing kepanggih Wahdatul Wujud Syekhona Khalil Bangkalan iso ndadekno wong waliullah. Lah niku maksud kula saranae. Lah nggih. Lah niku Mas wae dadi niki wau enten daya tarik lek anjene fisik niki cek mampu mriko nggih monggo sawanten makame. Mangke diterusaken ten griya dados istiqomah mangke di bahwa alam musawab napa ingkang diparengaken datang datuwa melalui Wahdatul Wujud wali-wali yuwa niki wau. Lek saged ingkang kula critakaken nggih saged sedanten menika. Soroe lek dikepanggih kabeh Romo Yai Hamid Syekhona Khalil Bangkalan, Yai Hasyim Asy'ari, Yai Genggong Traksan, Yai As'ad Sitibondo, enten sing pengobatan, enten sing nggih macam-macam menika wau alam sawab. Mboten termasuk kula mboten. Kula nerangaken. Lah nggih, cukup Mas wae. Matur kalian coba.